Bismillahirrahmanirrahim. Terus yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Kula bali malih. Yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek dhuwit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Jadi kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku dhuwit sing tau disedekahno ning donya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Jadi ini omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit omong kosong. Sing ora manfaat ku nak anake gento iku perkara. Niki ayate jelas iki, yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing dhuwit ora manfaat, anak turun ora manfaat, kecuali bagi wong sing atallaha bi qalbin salim. Tapi nak wong pas sowan pangeran watine selamat, manane mukmin iku anak sing ditinggal ndongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujmal wong Islam sak donya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat iku ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Iku pecahan-pecahan sing ra jelas, paham niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok 7 dina mayit, 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau balen malih, kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi nggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal, karena Nabi jelas ngendikan idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin shadaqatin wa jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'u. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sing penting anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana waladin sholihin, paham? Sholihine iku ora kesampaian kadang. Ndongane biyanter tapi mboten napa saleh. Iku kadang liru, rame-rame nang donga. Sing penting saleh sik. Jadi anak sing soleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kula milih muga-muga Nabi ora usah ngendikan soleh, tapi kabeh riwayat itu ono kata soleh. Cara Nabi ngendikan awaladin yatulah nggih radi penak nggih maksudnya. Tapi itu mriku awaladin sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Lan kula nate mitung dinani mayit. Tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu. Dari MC ini acara doa bersama. Jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah teng Milpuro diskusi mbek kula, Pak Bak, kalau tahlil kan mukhtalaf alaih, tapi kalau doa kan mujma alaih. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Wis sauni-uni ngono. Pokoke sing penting kowe ora gremeng, aku ora gremeng ngono terus penting ra wis. Mbok malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama. Jadi aku mbek kowe ora penting, penting malaikat ngasih sini nganggo istilah opo, kok mergo sing penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku mbek sampeyan, sing penting sing ngomong. Ya tapi nek ayate jelas sing diarani kiamat ku yauma la yanfa'u malu wala banun illa. Dadi ana istisna, dadi kiamat ku dina sing dunya mbek anak ora manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah, niku anake yo manfaat, dunyane nggih manfaat. Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean dibuyut soleh kelas A, misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duit, mulai bulet. Terus putu tambah bulet. Cicit tambah bulet. Tapi cek Islam, nak salat ya madhep mulon, salam ngalor sik, pokoke cek normal aja. Tapi salim, wis seneng duit, seneng proposal macam-macam lho, wis kelakuane wis bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Jadi kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh, misalnya kelas A, terus anak putune rapati soleh utawa soleh dari kelas B, kelas C. Sampeyan swargane iku dipadakno bae. Mergo bae sampeyan swarga mesti takok ndi putuku. Dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah mamane iku diangkat ning swarga sing berbintang. Ora sampean ora iso diwalik, mbae terus dielokno swarga sing ndek. Lah niku Pangeran mboten gadah adat sinis ngoten, dadi sing napa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lha iku ora sing mayoritas diangkat. Ada sing. Ya sepanjang nasib Pangeran ngoten wis ذلك فضل الله يؤتيه napa من يشاء. Itu kula percaya. Terus logikane niku gampang, mulane kula suwun. Sampeyan sing penting soleh sih. Soleh ora kudu soleh papan atas, mboten. Sare sholat itu ya soleh, terus ngaku kawulane Pangeran ya soleh. Soleh soleh ya kelas-kelasan. Ono sing soleh papan atas, ono soleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku soleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin iku soleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula, ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Soleh iku kelas-kelasan. Soleh kelas A iku ya ora sirik, ora nglakoni dosa gedhe, ora ndurung ning dosa napa cilik. Nah, sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Nah, itu. Nah, sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Jadi iku butuh auditor bank sing ngitung, pokoknya فمن ثقلت موازينه. Jadi korupsine yo akeh, nyumbang masjid yo akeh. Lena delok wong wedok jelalate ning prapatan yo sering, nekani istighosah delok kiai yo sering. Kowe ku ngel-ngelo malaikat kono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatetnya kan kudu jelimet kan. Nah, sing jelas kan cepet apa? Cepet, tapi nek ngeten kan kedah apa? Jelimet, karena nanti ukurannya فمن ثقلت موازينه. Setelah ditimbang amal baiknya lebih banyak, meskipun terpaut 0, tetep. Lah, ngendikane tafsir Sawi niku asal wong mukmin iku ana saleh. Iku maknane solihun pantes. Ya solihun niku pantes. Lah, ini diarani solahiyah, kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah Pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantes. Lah, ketika Nabi dawuh من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Sono sahabat takok وإن زنى وإن سرق, senajan di masa lalu nate nyolong, nate zina, jawab Nabi وإن زنى وإن سرق. Senajan punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, di sepuro. Tapi tetap zina itu tidak benar. Tapi mungkin di sepuro karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa. Gini ku, dia yakin لا إله إلا الله محمد رسول الله. Nah, orang ini pokoknya syaratnya sitok, ndonga nak ning neraka jejer wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Soalnya nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir yang dosa-dosa besar ini. Nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, لا ينفعكم إيمانكم. Ndi buktine, gunane apa tauhid? Kowe nglafadzno لا إله إلا الله محمد رسول الله nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono, Pangeran tersinggung, ora iso, wong sing duwe tauhid tetep beda mek kowe. Terus diangkat. Nah, nganti wong kafir gak jejer wong kafir, ora ono sing provokasi iku berat itu. Mergo Pangeran tak tersinggung-tersinggung. Dadi mulane ndonga nak kowe nakal di swarga jejer wong kafir. Nganti dinyek. Nah, nganti ra dinyek masalah. Napa? Lho, niku ngendikane semua ulama, ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzul napa? ألف لام را terus saat terus ini terus ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengen dadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diciptakno dibak niku. وعزتي وجلالي لجعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي. Terus tidak bisa, orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung, orang yang iman bisa apakan yang tidak. Tapi Allah profesional, karena dia berdua ya tetap neng rokosnya. Mereka jogeman neraka bareng wong soleh nanti lama itu. Lama itu. Betul. Ya Allah, muga jejer apa? Nanti ulama juga sama. Nak gak ono sing ngenyek ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubalig yang mlebu neraka itu. فتندلق أعتابه. Jadi ususnya itu muncarat-muncarat muter. تدور كحمار الرحى, muter ning neraka. Muter ning neraka terus ususnya modal-modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubalig, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan, melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya, ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Lan abu neraka sing alim, nah dienggo nyanyian Pangeran tersinggung, ndak bisa orang sing tak titipi ilmuku padha mek sing tak titipi. Jadi mana provokasi penting, Bang. Ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, mengenai niku dawuh yang aran tiba itu kan orang alim, itu dulu orang Yaman dengan ngendikane napa mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sya'ruhu wa taziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam. Terus terus ini terus sulusu ya khuluna jannah bi ghairi hisab wa sulusu ya'tuna bi dzunubihim wa khotoya itu. Sebagian mereka sowan Pangeran maknane mau nggo salah kam faril jibal koyok gunung-gunung. Nah, sak gunung Merapi umur kuat atau nggih gunung kuat. Terus ketika malaikat matur, malaikatnya nggih rontok provokatif. Bagaimana komentar Anda, malaikat? Wajadna hum asrofu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas dzunubi ka'amsalil jibal. Ini dosanya banyak, Gusti, sama dengan gunung. Ghaira annahum yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmat. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini gitu. Ayo sing soleh-soleh khawarij ben tobat tak terang. Soalnya bayang wong soleh ku ideal. Bayangane ngeten nggih. Iki sing terlalu soleh bayang ideal nganti anti wong zalim. Kula tantang gimana ketemu Pangeran sampai ada ini khosmani ikhtasamu napa fi rabbi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim. Sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim tapi gak sholat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora sholat ya ora zakat, tapi masih muslim. Masih syahadat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim itu. Ketiga. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu sholat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya, meskipun dengan segala kesalahan dia ada tidak sholat, kedua, ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, terus sholat meneh, piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saya ini dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham sih kalau maksudnya? Paham ya? Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik, yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate luwih akeh mesti ono gunane ngono maksudnya apa? Senengane kok seneng elek. Mulane ketika malaikat Jibril ngekei bisyarah Nabi, Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Ndak fairnya Khawarij, gendenge Khawarij ngoten niku. Lha wong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang iku tekti matematikane piye? Wong ana poin kok dihilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud, sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing. Jangan katakan sama-sama hilang kok urusannya malaikat ngitungin urusannya mau cukup wah. Nah, wong Khawarij kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari nopo? Lha carane keluar ku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Lah mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetep dianggap nopo? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane anggere wong wis dosa gede dianggap wis mboten mukmin. Yo ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh tuh wong Khawarij, misalnya sampean debat wong Khawarij, tak takoki. Ana wong kafir, penggaweane zina, maling, korupsi, terus kepengen masuk Islam, syaratnya piye? Mesti dia jawab syaratnya nglafadzno la ilaha illallah. Berarti la ilaha illallah itu iso ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaan sama. Nah, wong nglafadzno la ilaha illallah, carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat. Yang Khawarij itu elek-elek umat Kanjeng Nabi bilang nopo? Khawarij. Jadi Nabi zaman Sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sampeyan elek-elek umatku iku wong nopo? Khawarij. Salate khusuk-khusuk, ibadah khusuk-khusuk, tapi ngerusak umatku. Dia kenapa ngerusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sidina Ali tiyang khusuk. Wonge nak salat luwih khusuk timbang kowe, pasane luwih khusuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darah. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darah. Roh Muawiyah kecewa, halal darah. Akhirnya orang Khawarij itu membunuh tiga khalifah. Ya, membunuh tiga nopo khalifah sekaligus, ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan kalian sinten? Sidina Ali. Cuma sing sukses Sidina Ali. Tapi kontingen ini mau membunuh tiga pemimpin yang kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi. Kalau umat Islam ini kamu bantai di ya tadi saat, generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Ceknya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku ora roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cah ayu karo cekak. Ya ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke ora haram, pokoke pokoke Islam ku la ilaha Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh iku zina. Berarti nek delok wong wedok katokan cekak, lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cah ayu kan katokan cekak. Kena mbok tiru, kena kowe kan gak panutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih blas. Waktu ini maghrib wis roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus Uzbek jadi negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Malah kalau delok, paham sih kalau maksud. Tetap ono gunanya, sekedar Islam itu ono. Paham ya? Mulane ketika tafsir Sawi itu dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqin nasyirka, orang yang takut dari sifat syirik, yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang muttaqin. Tapi kelasnya muttaqina asyirka, dia takut menjadi non muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada muttaqin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil. Bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut drengki, takut hal-hal yang nggak penting pun dia takut. Misalnya pengenyek bocah orang ganteng, astagfirullah, ya gaweane Pengeran. Misalnya roh bocah kritik, astagfirullah, ya gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah, itu muttaqin papan atas. Lah anak muttaqin papan bawah kan dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall cek gelem. Lha iku kelas apa ora roh lah, iku kelas-kelasno dhewe lah. Mayoritas yang jelas iku mayoritas. Dadi wedi zina tapi nak ora delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak wae, ora mutakin piye wong Islam ngono iku sampean mulai bar delok dangdutan enak wae. Kodo bojone terus sampai dhewe anake dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngono tetep. Lucu kan? Ini bar delok dangdutan. Mulai kok. Jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok, suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya mbok yo ora ono pokoke ngono.